Aku yo gak ngerti nek wis tau tak celuk, tak angen-angen kok kaya tau. Ayo, ayo Dek, kene Dek. Ayo rene. Nah, kamu apa? Ayo rene, naik, sini, sini, sini. Mriki. Mriki. Apa iki? Hah? Apa? Kaos. Ngomong nganggo mic. Kaos. Kaos apa? Kagem Abah. Kaos kagem Abah. Cek akeh sing gawe sinten iki sing gawe? Ayah. Ayahmu. Omahe ndi ayahmu? Nggih, seberang mriki. Oh, seberang mriki. Tapi iki lahirnya teng Bojonegoro. Sing lahir ten Bojonegoro sinten? Nggih, ayah. Oh, ayahmu asli Bojonegoro. Nikah angsal mriki. Ibuke sampean endi omahe? Ibuke sobrah kene. Oh. Iki karepe sapa iki? Karepe ayah apa karepe sampean? Karep kula. Karepe sampean. Sampean berarti ngongkon ayahe. Ya piye le ngongkon piye le ngongkon piye? Jajal. Ya gaekne kaos kangge Abah. Ya gaekne kaos kangge Abah. Lho sampean kok duwe inisiatif ngongkon gawekne kaos Abah niku piye-piye ceritane piye? Maksudnya ben piye? Nggih, pengen gawekne. Pengen gawekne. Nggih. Pengen gawekne. Nggih. Pengen gawekne. Sampean pengen ketemu Abah to? Nggih. Saiki sekolah kelas piro, Nak? Kelas 6. Kelas 6. Nyoba iki mondok. Mbahe kan Bojonegoro to, Mae. Wis mondok nggone Abah ae. Pengen mondok gak sampean? Nggih. Lah iya mondok. Iya. Sampean kok brebes brabak-brabak ngene napa? Mboten napa. Hah? Mboten napa-napa. Namine sinten namine? Adi. Adi. Masya Allah. Matur suwun ya, Nak ya. Nggih, Pak. Heeh. Iki regane pironan iki? Mboten ngertos. Lho kok mboten ngertos? Karepe sampean maringi Abah iki apa karepe? Nggih, pengen maringi. Oh, pengen maringi. Masya Allah. Sampean ngefan to mbek Abah? Nggih. Masya Allah. Matur suwun nak ya, tak kokon iki seragam kayak timku kae ben kaosan kabeh iki. Piro iki kabeh iki? 1 2 3 4. Masya Allah. Matur suwun. Ya Allah. Apik tenan. Oh. Abah Anza. Pironan ki regane iki? Saman njaluk ijol dhuwit apa ora? Heh? Ya ora ngekeki jenenge kuwi. Wong malah njaluk ijol dhuwit. Ha lungguh sik, kekno kuwi, kekno adike iki. Nah iki malah bakulan iki. Ngono. Bakulan iki jenenge. Salam sik nak, salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamu namanya siapa? Muhammad Barun Nafis. Panggilannya? Nafis. Rumahnya mana? Desa Demelan Kopen. Kecamatan? Madiun. Kecamatan kok? Madiun. Oh, pancen kecamatan Madiun. Kamu sekolah kelas berapa? 5. SD apa MI? SD. Kamu nanti pengen mondok enggak? Nggih. Tenan. Nggih. Jawa Tengah apa Jawa Timur mondoke? Jawa Timur. Cita-citane apa? TNI. Tas-tes ta iki jawabe. Wani perang apa piye pengen dadi TNI? Nggih. Hah? Kenapa kok pengen dadi TNI? Ya. Ben apa, ben apa? Ben gagah. Wah, ben gagah. Kira pengen dadi dokter? Boten. Pilot? Boten. Pengusaha sukses? Boten. Polisi? Boten. Kiai? Boten. Boten. Pengene? TNI. Ya wes, gak apa-apa. TNI. Ayahmu TNI toh? Boten. Ya iya boten tapi aja ngenang-ngene toh. Anteng, wes anteng. Nah ngene, takoni kok ngenang-ngene jawabane. Anteng. Ngajine ten pundi? Teng Pak Muh. Ten Pak Muh. Sampeyan mrene kalih sinten? Kalih kancane. Kalih kancane. Nggih. Kuwi pamit mboten? Nggih. Pamit sinten? Buke. Piye le pamit? Bu, aku ndelok Abah Anwar Zahid. Terus ibuke ngomong piye? Ya, hati-hati. Sangoni apa ora? Nggih. Sangoni pira? 12. Lho, kok wis polah neh. Mosok sok ben siap gerak. Tentara iku kudu tegap. Nggih. Sangoni 12.000. Nggih. Nah. Terus budal karo kancane numpak apa? Sepeda. Sepeda apa? Ontel. Oh ya wong erek kae kok teko kene. Sepeda ontel to? Nggih. Berarti kan ora usah bensin to? Mboten. Ya berarti ora usah sangu. Yo polah neh. Saman diceluk kok langsung moro. Ya nggih. Ngefan kok. Hah? Ngefan. Tenan to piye? Dek nek ngefan channel YouTube-ku apa jenenge? Ya lihat teng YouTube liya. Oh, pokoknya angger YouTube eneng aku mbok delok. Subscribe jenenge Anza Channel goleki engko. Oke. Subscribe engko. Aja polah. Meneng. Kenapa kok ngefan karo aku? Ya. Ya. Piye? Lucu. Ya Allah, lah kowe nek ngono kok ora pengen dadi kaya aku sampean, kok pengen dadi TNI. Ya ngepen aja. Oh, ngepen aja. Ayahmu yo ngepen. Mboten ngertos. Mboten ngertos. Lah ayahmu tau ndelokno HP apa ora no? Ngertos. Nek sampean ndelokno HP. Nggih. Ya wis. Kan aja polah to. Biasane nek ape dikai hadiah ki kon tampil sik pidato, sampean iso? Mboten. Adzan, Mboten. nyanyi. Aja nyanyi apa? Ya terserah wis, nyanyi ae ayo. Engko tak kai hadiah engko. Oh ya. Ndek adik apa ora sampean? Pas punya Berapa adike? satu. Satu, kakak? Satu. Satu. Sampean kok iso langsing ngene iki nek makan sehari berapa kali? Dua. Mosok mek dua kali nek makan. Tenan? Nggih. Jam piro nek makan biasane? Pagi kalih malam. Pagi kali malam. Nek siang gak tau makan. Mboten. Teko sekolah ya gak makan. Ya maem teng sekolahan. Bekal. Lah ya berarti ping 3 kuwi jenenge. Mboten. Bekale nggih awan. Lah bekale nggih awan tapi teko omah wis mangan. Mboten. Isuk gak tau sarapan. Isuk badhe budal sekolah mboten, tapi bekal. Dimamen ning sekolahan. Terus bar kuwi mangan meneh bengi. Nggih. Jajan. Nggih. Lho kuwi sing marai lemu. Sing marai lemu yo jajane kuwi. Gendang nyanyi ayo. Bebas wis nyanyi apa-apa bebas. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jati pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita bersatu. Berseru. Berseru. Ya bener iki tentara kok dadi dhek makane nyanyi Indonesia Raya. Nggih pun, wis tak paringi sarung. Wis. Ngaji sing tenanan, nek ngajine tekan Al-Qur'an dereng. Nggih. Tekan Al-Qur'an juz pira? Juz 5. Juz 5. Heeh, iki sarunge. Kata-kata sarung mangga. Sarung mangga anti suwek, anti rusak. Anti suwek, anti rusak. Nyuwun sangu apa ora? Nggih. Kan ora usah bensin. Damel ibuke. Ibuke ra melok rene kok mbok golekno sangu. Melu. Endi? Lah niku. Buke melu rene. Nggih. Ayahe, bapake melu ora? Mboten. Ten pundi bapake? Teng Magetan. Wah, apa ning Magetan? Kerja. Kerja apa bapake? Kuli. Oh, bapake ning Magetan. Gak tau mulih berarti bapake? Mboten. Lha yang sakno buke nek bapake ra tau mulih. Mboten napa-napa. Lho, kok iso mboten napa-napa lho buke nang omah karo sapa? Kalih kula kalih adik. Lah ya bapake. Bapake kerja. Mantuke biasane sebulan sekali apa? Mboten mantuk. Gak tau mulih bapake. Lebaran bodo ya gak mantuk. Mboten. Lho kok iso ora mantuk piye maksudnya? Mboten ngertos. Wis gak tau mulih bapake. Mboten. Sampeyan ra pengen petuk bapake? Sampun petuk. Ning ndi nek petuk? Ngeterne sepeda. Oh, sampeyan ditumbasne sepeda. Ya wis, saya pinter ya nak ya. Kok iso pipine kok iso kaya bakpao ngene. Ya wis kene tak paringi. Piro iki? Sak juta. Lu mek ngono tok kok. Ora oleh akeh-akeh cah cilik kok. Oke. Wis iki wis akeh iki. Cah cilik ora entuk akeh-akeh. Heh, wis. Sore, Bah. Heeh, semeter ya. Heeh. Wis, masyaallah cah iki. Tak paringi sarung. Ini. Iki, iki. Mau piro regane kaose mau? Sidone dil-dilan. Aku malah kon nuku kaos. Wis bocah-bocah iki. Susuki iki. Susuk. Piro iki? Wis. Cok mondok nang nggone Abah. Heeh, ya wis ngene. Sarung mangga, ayo. Sarung mangga, pakai sarung mangga pasti bahagia. Sarung mangga, pakai sarung mangga pasti bahagia. Bocah iki anu pemalu. Ya wis pinter nak ya, pinter. Habis hujan. Gendut wani apa ora rene, Ndut? Rene, Ndut. Ah. Ah, kae sama kae ibu, nggih ibu monggo. Ibu yang jaketan nggih. Monggo ndak apa-apa. Heeh. Kene Nduk, kene nang. Pundi mike? Ah. Kamu duduk dulu sayang ya, biar ibu dulu. Duduk dulu nak. Nah, sini ae. Wis. Ibu di situ mawon, nggih. Mboten usah minggah. Heeh, salam riyen monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya? Tuti, Bah. Tuti. Nama lengkap. Siti Hastuti. Siti Hastuti. Daleme pundi? Pilang kenceng. Pilang kenceng. Nggih. Wis tahu ketoke iki. Pun nate nggih. Nggih. Lho iya eling aku. Eling ki. Pripun sadeane lancar? Ya Allah telat wau, Bah. Hah? Namung laku dua. Ya. Lah beto pinten? Beto kathah. Tak tas. Nah, jenengan telat ndugine. Nggih, lah kula kinten jam kedua mriki. Lah sing jam kedua ning Dlopo kula. Sonten wau ten kene nganu mboten? Kula niku pun saling ten kamar mandi langsung beres pun mboten sios budal. Oh alah, beres mboten sios budal. Padahal wis salin wisan. Pun siap. Masya Allah. Yogane pun siap, bojone pun siap. Yogane pun siap, bojone pun siap. Pun. Berarti budal kabeh. Nek niki wau dalu mboten yogane soalé benjing sekolah. Sing garwane nderek. Nderek. Lha ten pundi lenggahe? Mriko wingking. Garwane nggih nderek sadean. Nggih. Sadean napa? Nggih lemek sami. Oh sami. Lho sian nika kok mboten lemek sadeane sing sian nika? Sabun nek pagi. Nek pagi sabun. Nggih. Nek sore? Nek pengajian lemek. Nek pengajian lemek. Nek ten dalem? Nek ten dalem sadeane napa? Mboten nggih, mungkin nek enten tiyang tumbas ten dalem nggih disedoli ngoten. Oh ngoten, nggih sabun kalih lemek niku. Nggih. Masya Allah. Suwengi ngoten niku biasane telas pinten lemeke? Nggih mboten mesti, Bah. Kadang nggih 12, kadang 20, kadang nggih 30 nggih. Ya Allah. Lemek setunggal pinten regine? Gangsal ewu. Gangsal ewu nek ping 20 pira? 100. 100. Nggih. Ya Allah ya Karim. Ya wis tak paringi ae. Ayo selawatan ae, selawatan, gendang. Bismillahirrahmanirrahim. Heeh. Sallallahu ala Muhammad. Masya Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sampun cekap. Niku kok duwe jaket ngoten niku keng pundi sampean? Jalure riyen gojek ten Surabaya. Oh, riyen nate gojek ten Surabaya. Sakit terus mantuk teng griya, sadean sandal mboten berhasil, terus sadean sabun. Berarti jenengan panggih kalih garwane niku pas gojek niku. Mboten. Garwane piyantun pundi? Trawulan Mojokerto, celake Troloyo, Bas. Lah nggih kepanggihe ten pundi niku mbiyen? Niku bapake ten rabi angsal sak desa, terus niku larene nek nguruki bapake ngoten, bapake nikah malih soalé ten desa kula. Dadi nek bojo kula ten nggene bapake panggih kula ngoten. Ya wis, ya wis. Niki pun. Anu, Mbah, Napa? napa niku? Ibu kula badhe sunat niku dicene napa bisa? Ya monggo gek nang disunatke. Nih tak paringi sarung damel sunat yogane. Endi sarunge? Sarunge. Heeh. Apa bae ingkang sae? Dalem oh dinten napa mawon sae mangke tangletne mbae mawon. Mangke nek kula sing malah kula sing maringi dinten niki. Nggih. Ayo kata-kata sarung mangga, kata-kata riyen. Sarung mangga, sarunge Abah Anza. Cocok buat sunat anak saya. Heeh, cocok buat sunat bapaknya. Nggih, matur suwun, salam ten bapake nggih. Sampun. Salam warahmatullah. Bejone ibuke kok. Lendonga nyang Gusti Allah niku nyuwun kesaenan. Aja nyuwun apa sing dadi kepinginan. Baleni. Ibu dengerin kata-kata aku malah terpesona memandang aku. Leh ndonga. Leh ndonga nyang Allah niku aja njaluk apa sing dikepingini, tapi njaluk kesaenan. Soale ngene, lek diparingi kesaenan, mbah kuwi rupa apa wae dadine sae. Tapi lek jenengan nyuwun kepinginan, apa sing dikepingini, iso-iso diparingi karo Gusti Allah, ning mboten dados kesaenan. Paham apa ora ya ngene iki ya? Sampeyan ndonga dhateng Allah kok nyuwun apa sing sampeyan kepingini, mungkin diparingi karo Gusti Allah, tapi dadine mboten sae. Beda lek jenengan nyuwune kesaenan, mbuh diparingi rupa napa mawon niku ndadoske kesaenan kagem panjenengan. Paham? Lho ngono. Nah kadang-kadang kula sampeyan rak ora ngono to modele. Malah wong sobrah desa sobrah. Wong sobrah gayane malah ngatur pangeran. Pangeran kon nuruti karepe. Ya Allah, kula njaluk dhuwit kathah. Ya Allah, montor anyar. Ya Allah, lunga kaji. Ya Allah, tanah hombo. Wis sampean rak ngatur Gusti Allah to. Wis sampean ki lek ndonga nyang Allah pasrah njaluk ya Allah sing paling sae kangge kula napa. Padha karo sampean mara dokter lho, sampean sakit mara dokter. Niku obate sampean pasrah dokter apa sampean milih-milih dhewe? Ndang milih-milih dhewe. Pak dokter kula nedhi obat sing niku lho Pak dokter. Sing kerlip-kerlip biru niku 3 nggih. Ah sing abang kae aku njaluk 7 Pak dokter. Mbok ombe. Koit kowe. Oek. Manut pilihane dokter. Engko rak dadine nyehatne sampean. Aja milih-milih dhewe. Lah sampean nang nggone Gusti Allah ya ora manut pilihane Allah. Gayamu rak milih-milih dhewe to. Woi. Lho. Weh modelmu nang Gusti Allah rak ngono to. Ya Allah kula njaluk awak waras ya Allah. Dhuwit sing kathah ya Allah. Kreditan lunas kabeh ya Allah. Mboten usah kerja duwite kathah ya Allah. Gusti Allah kok mbok atur. Kuwi padha karo sampean mara dokter, doktere mbok atur. Waras apa tambah gering sampean? Iso-iso mati sampean. Paham? Ngene wis ngene iki lek gak dikeki contoh ya ora mudeng. Radong ngene ora dikeki contoh. Soale wong kene iki terkenal ayu-ayu tapi ngene lho sayang, ngene. Saman kan sering to. Lek ndonga nang Gusti Allah niku nyuwun sugih, nggih napa mboten? Ra ngaku kok. Sakingane bahasane mbok perhalus. Ya Allah, nyuwun rezeki ingkang barokah, ingkang luas ya Allah. Nyuwun dipun paringi dalane rezeki ingkang gampang, rezeki ingkang luas, jembar barokah. Kuwi nek cara diringkes ya Allah, sugih ya Allah. Cara diringkes ya ngono. Mpun dangu to leh ndonga ten Allah nyuwun sugih nggih to? Ya Allah jujur to sayang. Sampeyan ki wis suwi lek ndonga njaluk sugih nyang Gusti Allah. Tapi nyapo melaratmu kok awet. Kok ngenyek. Nganti tekan saiki kok ora sugih-sugih. Padahal leh ndonga leh nyuwun wis suwi ket biyen kae. Suwi wisan nek njaluk sugih, tapi kok awet melarate. Ngerti sebabe? Sebab menurut Gusti Allah yang terbaik sing apik kanggone sampean ki yo melarat ngono kuwi. Sampean ki sing apik, sing selamet yo melarat ngono kuwi. Lamun sampean digawe sugih malah bahaya. Malah cilaka sampean. Gusti Allah iki pirsa mana yang terbaik kanggone sampean. Kanggone sampean ki sing paling apik ya melarat-melarat ngono kuwi. Lho, ya wis ngono kuwi mentale wong melarat. Wong didunungne kok jare ngenyek. Sampean iki nek digawe sugih bahaya sampean. Bahayane piye? Mungkin mergo sampean melarat sampean sregep ngaji. Umpama sampean digawe sugih malah ra tau ngaji sampean. Jajal saiki titeni sing sregep-sregep budal pengajian, wong sugih napa wong melarat? Sing sregep-sregep salat jamaah nang masjid kae, wong sugih-sugih napa wong melarat? Wong melarat soalnya ra patek ndek penggawean. Sing sugih-sugih ra ngira rutin 5 waktu jamaah terus, sing sibuk penggawean, bisnis macem-macem. Ngono lho Bu. Mulane sok ben penduduk swarga ki sing akeh wong melarat. Heh, lagek ngaku saiki. Sampean ki umpama digawe sugih malah bahaya. Mungkin sampean nek digawe sugih malah kentir sampean. Gek sombonge ra karuan, wong sampean urung patek sugih, ana sing kemayu, ana sing sombong modele. Padahal urung patek sugih lho kemayu modele, wonten apa mboten? Enek, aku ngerti wonge, ngerti kudunge coklat. Dah neo kuwi nek sugih tambah kaya ngopo? Urung sugih wis kaya ngono. Duwe gelang loro enek mamerno krimping, krimping. Tase iki asline ya ora patek bermerek ngono kuwi langsung diposting terus nanti-nanti nek nggawa ngene. Padahal urung patek sugih kuwi. Lah nek tambah sugih bahaya malah cilaka. Mulane sampean ki sing paling apik melarat ngono ku digawe melarat karo Gusti Allah, kebutuhanmu wae dicukupi. Tapi melarat. Kene sugih malah bahaya. Mungkin sampean lamun sugih medhit, ora gelem zakat, malah ndadekno siksa. Understand? Padha karo ngene lho Bu, sampean ki duwe anak lanang kelas 3 SD. Duwike sampean pas wakeh ratusan juta. Umpama ki kan kowe ya ora tau ndek dhuwit sakmono. Umpama sayang, duwite sampean ki ratusan juta, sampean duwe anak lanang kelas 3 SD. Terus anak sampean njaluk nukokke sepeda motor. Ngono ku sampean paringi napa mboten? Lha sampean paringi padha karo mateni anak sampean. Wong bocah sik kelas 3 SD kok mbok tukokne sepeda motor. Bahaya. Kok lek ditumpaki no jalan raya kae, ora sampe saulan paling mati anakmu. Sampean paringi tapi ora sepeda motor mergo kuwi bahaya. Paringi sepeda ontel. Mergo sing paling apik kanggo anak kelas 3 SD ki mboten sepeda motor, ning sepeda ontel. Lah sampean ki mereke sepeda ontel. Sampean ki lek diparingi sepeda motor mobil malah bahaya wong lagi kelas 3 SD. Paham? Semoga-moga paham. Tapi ngono kuwi sampean ya aja terus cilik ati. Kuwi dalane Gusti Allah arep mulyakne sampean, dalane Gusti Allah arep nyelametke sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana wong sing ning donya iki ketoke kaya rekoso, uripe soro, padahal kuwi arep dimulyakne karo Gusti Allah. Ana wong sing nang donya iki kaya-kaya uripe mulya, penak, padahal kuwi arep dicilakakne karo Gusti Allah. Ki nek ora dikek contoh ya ora paham neh. Soale wong kene iki pinter-pinter. Maksudnya pinter bantah. Ngene sayang, rungokne to yang, rungokne. Ada orang di dunia ini tampilane kuwi digawe melarat uripe. Padahal kuwi dalane Gusti Allah, wong kuwi arep digawe slamet, arep digawe mulya, arep dilebokne swarga. Ana wong nang donya ki tampilane sugih. Kaya-kaya penak uripe, padahal kuwi dalane Gusti Allah, wong kuwi arep digawe cilaka, arep dilebokne neraka. Gambarane ngene. Ana lho wong tampilane kaya terhormat, kaya wong mulya, kaya wong sugih, padahal arep digawe cilaka. Tumpakane mobil mewah, regane larang, punya sopir pribadi, profesional, kemana-mana dikawal, ketat pengawalane. Kaya-kaya wong mulya to, padahal kuwi arep dilebokne penjara. Lah koruptor-koruptor kuwi ditumpakne mobil apik, supire canggih, profesional, pengawalane ketat, padahal arep dilebokne penjara. Ya kuwi gambarane wong nang donya kuwi digawe sugih donyane sak pirang-pirang. Padahal kuwi arep dilebokne neraka. Lah nek ana tanggamu kok sugih omahe tumpuk 5 kae. Mobile jejer-jejer ngarepe omah, ra usah meri. Kowe liwat ngarepe nambek mlengos, neraka. Nggih. Enek wong mung trimo ditumpakne becak. Gek wis teyengen ki lho becake kriet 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 kriet. Dalane gronjal-gronjal udan deres, buntel plastik ki lho wonge. Ora iso inguk-inguk. Padahal kuwi arep digono nggone hotel bintang 5, arep digono nggone restoran mewah. Kuwi enek wong nang donya ki tampilane digawe melarat, wis kaya ngene iki lek pengajiane lungguhe ndoprok-ndoprok ngono. Padahal kuwi arep dilebokne swarga kabeh karo Gusti Allah. Lah sing nang panggung ki angel mlebune swarga. Salahe munggah. Diomongi kok. Lah terus no iya. Mulane kula wangsuli lek ndonga nyang Allah niku nyuwun kesaenan. Ngoten no. Kados niki wau donga, Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah berikanlah kepadaku di dunia ini kebaikan. Apa? Apapun urusan dunia minta kebaikan. Wa fil akhirati hasanah. Ya Allah berikanlah kepadaku di akhirat kebaikan. Apa itu? Semua urusan akhirat minta kebaikan. Katut kabeh wesan. Wa qina adzabannar, selamatkan aku dari siksa neraka. Selesai berarti masuk surga. Artine nek ndonga niku sing menghimpun, efektif, efisien. Alah ra ngerti ngene iki. Ringkes, teges, mentes, singkat, padat, memuat. Saya ora paham. Astagfirullahaladzim. Nek iso ndonga ki rasah dawa-dawa ning wis katut kabeh. Kaya iki mang lho. Ya Allah, kula nyuwun kesaenan teng donya. Napa urusan donya sedaya kula nyuwun kesaenan. Katut kabeh. Ya urusan bojo, urusan anak, urusan sedulur, urusan keluarga, urusan pekerjaan, urusan donya kabeh. Dadose kesaenan. Ya Allah, kula nyuwun dateng akhirat kesaenan apa? Sedaya urusan akhirat kula nyuwun kesaenan. Lah katut kabeh to mboten? Lah ndonga niku ngoten. Nek sampean ndonga kan ra kudu bahasa Arab to, sayang. Basa Jawa ora apa-apa timbang basa Arab keliru kae. Nek saged ndonga nganggo bahasa Arab. Lah nek mboten saged, ya ora kudu bahasa Arab. Paling sae donga niku mundhut saking Al-Qur'an. Terus hadise Kanjeng Nabi, terus ijazahe para wali, para ulama kae. Nek ra iso, ya wis sak donga-dongamu nganggo basa Mediun. Lho nggih to? Lah timbangane basa Arab keliru sampean. Ayo. Wong pengen rezekine lancar kok. Ndongane Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Ya tambah mencrat-mencret ya. Wong kuwi dongane ngising. Karepe bahasa Arab malah salah. Paham? Kumpul bojo ndonga Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ya anakmu cerongoan. Ha koyok donga kae Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka wa habibuka sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kula nyuwun dhateng panjenengan napa mawon sing disuwun kekasih panjenengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pokoke Kanjeng Nabi nyuwun napa kula nggih nyuwun niku. Penak to? Niki nek wong ngerti ngoten niku. Ya Allah, kula nyuwun napa sing disuwun Kanjeng Nabi dhateng panjenengan. Kanjeng Nabi nyuwun napa dhateng panjenengan kula nggih nyuwun. Katut kabeh wisan. Wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu 'abduka nabiyyuka wa habibuka sayyidina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Aku minta perlindungan kepadamu ya Allah dari semua apa yang Nabi Muhammad mohon perlindungan kepadamu. Kanjeng Nabi nyuwun direksa saking napa kula nggih. Ngono lho. Tapi ya aja keringkesen sampai ra kena dipahami. Saking ringkese angger tangane ngatong terus ndonga, ya Allah, Engkau tahu yang ku mau. Amin. No kuwi ya keringkesen. Iya Gusti Allah tahu yang kau mau tapi sebut, ya Allah, kula pengen haji paringi rezeki ingkang halal, gampil, berkah panjenengan gampil ke ngono sebut. Paham? Tapi aja terlalu detail leh nyebut. Kowe nek terlalu rinci kaya ndikte Gusti Allah. Gusti Allah mbok dikte iki lho. Ya nang bocah lanang pengen entuk bojo ki leh ndonga, ya Allah, aku minta istri ya Allah. Yang perempuan ya. Yang perempuan loh ya Allah. Yang putih kuning, anaknya orang kaya. Yang tingginya 178 cm ya Allah. Ukuran BH-nya nomor 58. Ndonga kok ndikte Gusti Allah. Ya enggak boleh nduk berdoa main-main ya enggak oleh. Piye berdoa main-main? Ya Allah, aku sayang banget sama dia ya Allah. Aku enggak bisa hidup tanpa dia ya Allah. Kalau memang dia jodohku, dekatkan ya Allah. Kalau memang dia bukan jodohku, jodohin dong. Apa maneh ndonga isine nuntut. Gusti Allah dituntut, ya Allah, aku jadi manusia kan Engkau yang menakdirkan ya Allah. Dan Engkau telah berjanji akan mencukupi semua kebutuhan hidup manusia. Sampai sekarang kebutuhanku kok ndak cukup. Mana janji dan tanggung jawabmu itu ya Allah? Ya lambemu ditapuk malaikat. Kudu nganggo adab. Wong donga kudu gawe adab, kudu nganggo tata krama. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah terus lendonga aja ming urusan donya tok. Ya karo-karone sing pepek jangkep fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ya nyuwun kesaenan donya, ya nyuwun kesaenan akhirat. Ini pelajaran Islam niku kudu seimbang. Aja ming nguber donya. Tok. Sampai akhirate ora diurusi. Ana wong model ngono. Donya njeleput lek golek donya sampai ninggal salat. Wonten mboten ngoten niku? Nek wong ndongsong kae. Ya Allah. Polahe ra karuan sampai ra rupa-rupa wong. Malah keploro donya sampean. Delok to wong entuk dhuwit tukone sawah, entuk dhuwit tukone sawah, entuk dhuwit tukone sawah. Delok resik sawahe timbang wonge. Rupane nganti kaya galengan ya perkara sawah. Pemeneh entuk dhuwit tukone sapi, entuk dhuwit tukone sapi. Ganteng sapine karo wonge. Jeleput-jeleput. Donya. Ana bocah sik enom padahal bocahe. Donya tok ora mikir akhirat. Jam 3:30 isuk ku wis tangi. Tapi ora subuh. Wis ngewangi tanggane mbubuti ulune pitik. Kan lumayan oleh opah cakar ambek suwiwi ambek gulu kena nggo lawuh sarapan. Jam 7 isih budal kerja ning bangunan sampai jam 4 sore. Mulih tekan omah jam 4 ngarit golek suket nggo pakan wedhus karo sapine. Bar magrib mider kampung keliling dodolan tahu tek. Jam 11 bengi kuwi ngeramal judi online. Sampai tekan jam 2:30 kanca-kancane diceluki ndelok bal-balan totoan. Duwe uripe, tapi ra tau ibadah, ra mikir akhirat babar pisan. Jeleput. Tapi aja meng akhirat tok sampai ninggal donyane. Wong ning masjid, salat, iktikaf, zikir, wiridan, salat, iktikaf, zikir, wiridan, ora gelem kerja. Umpamane wis duwe bojo duwe anak. Nang masjid salat, iktikaf, wiridan, salat, iktikaf, wiridan. Mulih tekan omah disengap ambek bojone. Ora usah mangan sego, kowe nek ngelih ya beduk iki lho mploken. Apa kono ngrikiti menure masjid kuwi. Pengen dhuwit kok muter tasbih wer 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 sulastri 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 wer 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 sumiati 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 wer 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 sumarni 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 wer wer suminah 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 wer supiah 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 wer sulika sulika. Lah iki berarti nek pengen suwe gampang omahmu ndi engko tak nginep nang kono tak critani dhewe sampai subuh. Berarti ngene sayang. Ki masa depan ki ana loro. Ana masa depan fid dunya, ana masa depan fil akhirah. Ana masa depan duniawi, ana masa depan ukhrawi. Ana masa depan sebelum mati, ana masa depan sesudah mati. Ana masa depan donya, ana masa depan akhirat. Sama nek krungu omongan masa depan, ngono ku pikirane sampean masa depan akhirat napa masa depan donya? Budek tenan wong kene iki. Misalnya saiki tak omongi, Bapak Ibu adik-adik, mari kita berpikir tentang masa depan. Ngono iku sing sampean pikirne niku masa depan no akhirat napa masa depan non donya? Lah ngono, pret nek akhirat. Ya donya kuwi kok. Jajal sampean nek nuturi anak ngono-ngono. Pikir to masa depanmu sok mben, masa depanmu sok mben. Kuwi ora kok masa depan akhirat. Mesti masa depan donya sing dipikir. Wong sobrah iki umpama ditawani akhirat karo donya ki rata-rata ya milih. Lah ngono ae lho ngaku. Lho wis disindir karo Gusti Allah. Bal tu'thirunal hayatad dunya. Ki rata-rata menungso ki luwih kepencut donya, luwih kesengsem donya timbang akhirat. Luwih milih donya, luwih tertarik donya timbang akhirat. Dolali wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat kuwi luwih bagus, akhirat kuwi luwih langgeng. Ning rata-rata menungso niku kepencut donya. Dikon milih akhirat karo donya ki luweh milih donya. Nah, kula nek gambarne ngene. Donya ki simbole bayaran, nek akhirat simbole ganjaran. Tapi sampean dikongkon milih siji, ora oleh dipilih karo krungu kupinge. Oh, aku soalnya ngerti wong kene iki ngeyelan. Kon milih siji, sampean milih ganjaran napa milih bayaran? Pahala napa harta? Lamis. Ayo saiki. Ayo saiki ngene, tak cetakne meneh wis, tak cetakne meneh. Sampeyan nampa undangan loro. Wis, waktune bareng. Ora entuk ditekani loro-lorone, kudu dipilih siji. Kira-kira sampean milih sing pundi? Siji undangan untuk mendapatkan ganjaran, sijine undangan untuk mendapatkan bayaran. Siji langsung undangan teko Gusti Allah. Sing nekani untuk ganjaran 27 derajat. Hayya 'alas shalah. Kuwi undangan langsung Gusti Allah wis sing ngundang. Sing gelem mara teko untuk ganjaran 27 derajat. Nah, siji undangan untuk mendapatkan bayaran. Ana caleg ngundangi sampean sing gelem mara entuk 1 juta duit. Sampeyan milih 27 derajat apa milih 1 juta? Lho kok 1 juta 50.000 ae mbok parani kok. Kuwi bukti dibanding 27 derajat ya milih 1 juta apa? 50.000 le mbok parani. Nggih mboten? Oh, malah 20.000. Nemen-nemen. Bu. Ndek kula takon, cobi kula diwangsuli. Cara ten mriki wong diarani berhasil sukses niku sing ganjarane kathah napa sing bayarane kathah? Sampeyan nek ngarani wong sukses iki lho, wong sing akeh ganjarane napa sing akeh bayarane? Ya nek wong akeh bayarane, duwite akeh dadi wong sugih kabeh ngarani sukses. Ya Allah. Putra-putrane Mbah Masirah sukses-sukses no Jakarta. Mulane saiki awake resik-resik. Wis sukses. Mergo duwike akeh. Jajal saiki enek wong tambah tuwa, tambah sregep ngaji, tambah sregep zikir, tambah sregep salat jamaah, 5 waktu no masjid terus. Ana sing ngarani mbae kae sukses uripe. Tambah tua tambah istiqomah salate jamaah. Ra enek ngono malah dirasani karo wong sobrah. Mbae ra mulih-mulih ke masjid kae ya wis krasa ape mati kok wong kae. Ngaku saiki. Bu. Bu. Sampeyan misale ndek anak wedok ya. Ayu ngono anake sampean, ya ora kaya ibuke, wong ibuke mek ngono. Ayu ngono anake sampean. Terus dilamar bocah lanang loro. Bocahe padha ganteng, bagus, gagah, gedhe dhuwur, sehat, atletis, kuning kulite sak untu-untune. Sing siji bocahe pinter golek ganjaran, tapi ra ndek dhuwit. Sijine bocahe pinter golek bayaran, duwike akeh tapi ora salat. Sing mbok pilih dadi mantu kira-kira sing pinter golek ganjaran atau sing pinter golek bayaran? Kedonyan. Samian kabeh kok. Lah iya, ngono gek meng kok ora ngaku sampean. Wis ngono kuwi modele. Es, Bu. Tak dongakno rezekine lancar. Lho ngono kuwi senenge. Muga-muga iso gawe omah sing apik. Lah kuwi sing mbok amini iki omah nang donya ta omah nang akhirat? Pret. Sampeyan pengen di omah apik ngono ki, omah no akhirat ta omah no donya? Ya omah donya. Leh, ya mestine karo Bu, ya omah donya ya dipikir, omah swarga ya dipikir. Tapi carane mikir kudu sing bener. Ngono lho. Ya omah donya ya omah swarga. Jajal aku takok. Omah donya karo omah swarga niku apik endi? Swarga. Jawab to yang omah donya karo omah swarga niku sae pundi? Mewah pundi? Megah pundi? Indah pundi? Tapi anggaranmu kanggo mbangun kira-kira akeh endi? Padahal omah donya kuwi mbok apik kaya apa, itu pasti akan kita tinggalkan selamanya. Nah, omah swarga itu yang akan kita tinggali selamanya. Nah, kita kan kuwalik toh. Yang akan kita tinggali selamanya ora pati dipikir. Yang akan ditinggalkan selamanya, leh mikirke nganti jepluk. Leh ngragati sampai ratusan juta, nek perlu miliaran, direwangi utang-utang, ngebon-ngebon, pengen bangun omah yang akan ditinggalkan selamanya. Kalau sudah ditinggalkan, nggak ada gunanya, nggak bisa menolong, nggak bisa membantu, nggak ada yang dibawa. Cendelo situk le ora katut. Heh? Lho, duka lek cara mriki, Nok. Kowe lak ngerti to, Nok, buke iki nek ngombe ora banyu adem ra iso. Ya sok nek buke mati ya kulkase katutno nang kuburane buke ya, Nok, ya. Ngono. Mbok omahmu iki lho, lawange kayu jati kandel kae. Sampean mati. Kuwi cara lawang ditetel nggo papan kuburane sampean. Ora oleh ambek anak-anak sampean. Paling-paling ditukokne kayu kilon. Leres mboten? Lah ngono kok mbok belani ra karo-karuan. Kuwi nek wis ditinggal kae wis ora iso nulungi sampean, wis ra nek gunane. Ngono lek belani sampai puluhan juta, ratusan juta, sedangkan rumah yang akan ditinggali selama-lamanya yang di surga ora patek dipikirne. Kadang-kadang lek tepak ngaji ngene iki ana infak keliling, kuwi kan persiapan nggo mbangun omah swarga. Biasane sampean rutin nyemplungi pira? 2000 nggo mbangun omah swarga. Gaya oleh paku siji tok kuwi. Gak tambah nyubelisi bokongmu. Ya Allah. Jajal to. Omah sing arep ditinggalne selawase kuwi puluhan juta, ratusan juta. Lah sing arep dinggoni selawase kok mek 2000. Ya Allah, para edan-edan sedaya ingkang kula hormati. Ketoke ora patek waras kok ketoke. Lho, nek waras mestine kan luwih mikir sing arep dinggoni selawase to. Kuwi sing dadi weke selawase, yang menjadi miliknya selamanya, itu yang harus dipentingkan, yang harus diprioritaskan. Lah meng sementara ki yo sekedar ngono ae. Mestine kuwi nek pikiran waras, tapi pancene wong do ora waras. Terus napa ora iki? Ya Allah. Ayo saiki nek ra mantep dajal angen-angen Bu. Tak aturi jenengan pikir supaya mboten salah milih. Sifate donya kuwi piye, sifate akhirat kuwi piye. Kersane mboten salah menyikapi. Kersane mboten salah menyikapi. Nuwun sewu. Donya kuwi sifate ming mungkin. Nek akhirat kuwi sifate pasti. Allahumma sholli ala Muhammad. Cobi sama nangen-nangen. Napa mawon urusan donya ki hanya mungkin. Mungkin iya, mungkin ora. Mungkin dadi, mungkin gagal kuwi donya. Lek akhirat niku pasti. Mulane kula sampean ten donya niki arep ngopo wae dikongkon ngomong insya Allah. Kalau Allah menghendaki. Soalnya kadang-kadang duwe rencana ki wis mateng, tibake ora sida. Nggih napa mboten? Pancene donya ki ora ana sing pasti. Apa saja yang terjadi mulai sekarang sampai nanti kita mati, nggak ada yang pasti. Itu hanya mungkin, mungkin dan mungkin. Mulane kula sampeyan ape apa-apa kudu insyaallah. Insyaallah tahun ngarep aku arep umroh. Kudu insyaallah. Insyaallah tahun ngarep omahku arep tak dandani. Kudu insyaallah. Mbah ora dirungokno kok. Insyaallah tahun ngarep arep mantu. Soalnya kadang-kadang duwe rencana wis mating-mating, mateng tenanan, tibake gagal. Niku donya. Nggih? Mboten enten sing pasti. Mulane mbok sampean duwe anak sekolah, pinter anake sampean. Sekolah SD wis kelas 6, pinter, ranking 1 terus, peringkat 1 terus, juara terus, oleh hadiah terus. Dongakne muga-muga lulus. Kadang-kadang anakmu sing pinter kuwi sekolahe ora lulus. Lah piye wong meh pengumuman kelulusan anakmu kecelakaan? Kayak pas wayahe rekreasi nang nggone pantai keseret kepules kae. Ngono lho. Deh, nek anake kuliah wis semester akhir, dongakno muga-muga dadi sarjana. Wong kadang wis rampung kabeh kuliahe, karek wisuda. Budal dina ape diwisudai lho. Ya wis macak ayu ngono. Urung tekan nggon karek kurang 20 meter. Ya Allah, numpak sepeda motor ngambung bokong. Lah bokonge truk kok sing diambung. Ngono lho, Bu. Donya iki ngono kuwi. Embuh. Kadang enek bocah lanang ambek bocah wedok wis pacaran suwi 10 tahun, tir padha irenge, sir padha gendenge. Wong tua padha setujune, lah tibake ora dadi bojone kok. Wonten napa mboten ngoten? Lah iya ngono kuwi donya. Bu. Lek sing saiki dadi bojo sampean ku biyen alternatif keberapa? Ngapunten, kadang ana sing ya wis padha senenge, kaya-kaya nek wis nikah dadine bahagia, tibake ora. Nek pacarane kaya-kaya berjanji setia, seia sekata, sevisi semisi, sehidup semati, sejiwa sehati. Semboyane aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku, sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang ku mau. Begitu nikah belum tentu bahagia. Wong nikmatnya hanya di permulaan saja ketika masih dianggap sebagai bulan madu. Dan yang datang setelah itu bulan-bulan empedu. Apalagi kalau nikmatnya sudah dikredit lebih dulu. Begitu nikah sudah jemu. Gaweane padu, omongane wagu saru, wis ora lucu, tidak seindah waktu itu. Apalagi ibu-ibu kalau sudah punya cucu, wis kentekan untu. Sing dipasang gigi palsu, dike ngomong adep-adepan ababe mambu ngono kuwi. Lho. Ana wong pengen duwe omah kan suwe ra duwe omah, begitu iso bangun omah, lagek masang listrik, dipetek, lah kok kesetrum, mati. Ya ngono kuwi donya. Mungkin, mungkin dan mungkin, Bu. Ya Allah, ya Allah. Nek akhirat iki pasti, mati pasti. Bu Lurah badhe mati pasti. Sing ceramah ya badhe mati pasti, tapi dhisik Bu Lurah. Ya sedaya Bu pasti niku badhe mati niku. Nggih to? Alam kubur pasti. Nikmat kubur pasti, siksa kubur pasti. Akhirat pasti. Hidup lagi sesudah mati pasti. Surga pasti, neraka pasti. Masuk surga bahagia pasti, masuk neraka sengsara pasti. Nek donya ora ana sing pasti. Donya iki sawang sinawang. Ketoke penak tibake ya ora, ketoke ora penak ternyata penak. Niku donya. Ngerti to ora ngene iki diomongi? Sawang sinawang. Sampeyan nyawang aku rumangsane penak, aku nyawang sampeyan ya rumangsaku penak. Jajal, menurut sampean wong kaya aku ngene iki penak apa ora? Munggah genteni rene. Jal kene ndang genteni. Ayo penak sampeyan nek jere aku. Karek lungguh iso selonjor, iso metingkring, iso ambek ngentut. No, ngono kuwi. Tapi kan raleh dhuwit jere. Ya ngono kuwi pikirane. Ya wis ngono kuwi pikirane. Jenenge sawang sinawang ngono kuwi buno donya. Sing numpak Mercy kadang brebes mili, sing numpak becak iso lincak-lincak. Nang donya iki ngono kuwi. Sing mangan sate tele-tele, sing mangan gereh mendeh-mendeh. Sing turu hotel tengel-teleng, sing turu gerdu guyang-guyu, kuwi donya. Sing oleh hadiah malah susah, sing kena musibah tambah bungah. Kuwi nang donya. Enek lho wong oleh hadiah malah susah. Oleh hadiah umroh yang arep budal susah, mikir selametane, mikir sangune, mikir oleh-oleh, jejal. Engke nek musibah tambah bungah ya enek. Wong tanggaku kebanjiran nih, musibah to kuwi. Tapi tambah bungah dhek, oleh sembako, oleh mie, oleh minyak goreng, disoting mlebu TV mbek dadang guyu-guyu. Iki nek musibah tambah bungah. Mulane nang donya ki iso wong melarat kok ngece wong sugih. Lah rong karuan, wong sugih ngono ku uripe luwih penak timbang sing melarat, rong karuan. Ketoke urip no Jakarta. Rong karuan ngono ku ya penak. Pancene tenan kok. Hoi. Ngene-ngene iki sak bathok iso ngorok. Iso kuwi, tapi nek no swarga ora iso, wong mlebu neraka kabeh ngece sing no swarga. Lah rong karuan no swarga luwih penak timbang no neraka. No neraka kawitane lara, engko suwe-suwe nek wis adaptasi rak ya biasa. Ra iso ngono kuwi. Ning kono kuwi pasti. Nek ning donya ki mek mungkin. Ngono lho Bu. Mulane ya nek nyikapi mungkin ki ya biasa-biasa wae. Lek nyikapi sing pasti kudu sing luar biasa. Sehingga sak polah tingkahe wong mukmin niku diniati akhirat tapi ora ninggal donya. Niki petunjuk praktise. Wabtaghi fi ma atakallahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Cari kebahagiaan akhirat tapi jangan lupakan bagianmu dari dunia. Akhirat tujuan utama, dunia tujuan antara. Dunia untuk meraih kebahagiaan akhirat. Mulane sak polah tingkahe wong mukmin diniati akhirat, niat ibadah golek ganjaran tapi ora ninggal donya, tetep oleh bayaran. Dadi apa wae wong mukmin ki ngono. Dadi wong tani arep nyang sawah bismillah niate ibadah golek ganjaran. Lah mangke lek sampun panen nampa bayaran. Dadi bakul, dadi pedagang arep budal nang pasar kae bismillah niate ibadah golek ganjaran. Kok dagangane payu untung bathi nampa bayaran. Sing dadi pegawe arep nyang kantor kae bismillah niate ibadah golek ganjaran, golek wis tanggal 6 nampa. Oh dadi kiai arep ceramah budal teko omah bismillah niate ibadah golek ganjaran. Wis. Wis. Wis bar ceramah ya mulai. Ya Allah. Ngono wis jam 9:30. Piye maksude? Mugi-mugi Islame tambah mantep, imane tambah kuat, akhlake tambah mulya, takwane tambah sempurna, ibadahe tambah istiqomah, uripe tambah barokah. Muga-muga sedaya selamat, bejo, mulya, bahagia donya akhirat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina, amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bapak, Ibu, adik-adik, sederek-sederek kula ingkang kula sayangi, kula hormati, rahimakumullah. Dalu menika keluarga besar Ibu Masirah ngawontenaken syukuran, ngajak dateng kula panjenengan sami nyukuri sedaya nikmat peparinge Allah kanthi syukur ingkang saestu-estu, kanthi syukur ingkang sebenar-benarnya syukur. Soale nikmat napa mawon sing kita tampi niku mboten namung wujud kawelasane Gusti Allah dateng kita. Nikmat yang kita dapat itu bukan hanya bentuk rahmat kasih sayang Allah kepada kita saja, tapi nikmat-nikmat yang kita dapat itu juga merupakan ujian bagi kita. Kula lan panjenengan diparingi nikmat dening Gusti Allah niku sejatine kula lan panjenengan diparingi ujian. Selama niki kula sampeyan lek nampa nikmat niku dianggap kanugrahan, dianggap keuntungan. Padahal sejatine nikmat niku ujian. Mila ten Quran nika pernyataane Nabi Sulaiman, nalika Nabi Sulaiman pikantuk kenikmatan, kanugrahan, pikantuk kesuksesan, keberhasilan, kemenangan, kejayaan, kekuasaan, Nabi Sulaiman menyatakan, "Hadza min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur." Nikmat-nikmat sing tak tampa iki kanugrahan sangka pangeranku Gusti Allah sing diparingke aku minangka kanggo ujian, kanggo nguji aku. Aku diparingi nikmat iki dadi wong sing syukur apa dadi wong sing kufur. Nek syukur, nikmat kuwi ditambahi, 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 tambah nikmat, tambah nentremke, tambah membahagiakan, tambah dadi kesaenan, namine barokah. La in syakartum la azidannakum. Nikmat nopo mawon nek disyukuri mesti ditambahi, ditambahi, ditambahi. Tambah nikmat, tambah membahagiakan, tambah menentramkan, namine barokah. Tapi nek kufur, wala in kafartum inna azabi lasyadid. Nikmat nopo mawon nek dikufuri niku nikmate berubah dadi siksa sing banget nglarakne, tambah sengsara, tambah lara, namine musibah. Para jamaah ingkang kula hormati, dadi nikmat sing kita tampi niku iso dadi barokah, tapi yo iso berubah dadi musibah. Kawitane nikmat ning jebul akhire malah dadi musibah. Kula baleni, kula baleni. Ketingale ibu-ibu kok dereng konsentrasi nggih. Perhatiin aku dong. Aku tuh sayang banget sama kamu. Nikmat nopo mawon sing kita tampi iku kemungkinane loro, Bu. Mungkin dadi barokah, tapi yo mungkin berubah dadi lho ora nyaut gara-gara ngingeti sing nyuguhi ngombe. Baleni, pokoknya kapan ora nyaut ya tak baleni tekan subuh. Nikmat nopo mawon sing kita tampi niku dadine piye? Ada dua kemungkinan. Iso dadi barokah nek disyukuri, tapi yo iso dadi musibah nek kapan dikufuri. Sampun Mas, sampun. Sampun, sampun. Rasa keploki wong isin dikeploki. Sampun kula wangsuli. Nek kita pinter syukur, nikmate mesti ditambahi terus dadi barokah. Tapi nek kita kufur, nikmat sing wis diterima niku malih dadi musibah. Ngapunten, ngapunten wong desa Sobrah uripe kira-kira kathah pundi nek syukur karo nek kufur? Tenan. Jajal sing jujur, wong Sobrah uripe akeh endi nek nrimo karo nek ngersula? Wong Sobrah akeh endi nek tobat karo nek sambat? Wong Sobrah ibu-ibu akeh endi nek ngamal karo nek ngomel? Akeh endi nek amal soleh karo amal salah? Akeh endi nek zikiran karo rasan-rasan? Ngono kuwi jenenge syukur napa kufur? Lah mang sing ngomong syukur mau lambene sapa? Saiki duwike sampean ki nek menurut sampean wis cukup napa tasik kurang? Kurang pira? Mulane aja nyalahne sapa-sapa nek uripe mboten bahagia. Salahe dhewe sing kurang pinter syukur. Soale ketentuane Gusti Allah niku jelas. Sapa wae nek uripe pinter syukur mesti barokah. Sapa wae nek uripe kok kufur mesti musibah. Sampeyan milih ndi, musibah napa barokah? Kudu pinter syukur. Pancen barokah niku sing ndadekne bahagia. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah kula sampean niki mesti uripe pengen bahagia, nggih napa nggih? Lah sapa sing pengen soro? Siapa yang ingin menderita? Enggak ada. Kabeh wong pengen bahagia. Lah keleresan bahagia niku hukume wajib. Kula sampean urip niki wajib bahagia. Wong susah niku mboten angsal. La takhaf wala tahzan. Dawuhe Gusti Allah ngono. Aja wedi, aja susah. Wong urip kok susah niku berarti melanggar ketentuane Gusti Allah. Mula wong susah niku dosa. Bingung iki. Lah uripku susah terus berarti rak dosa terus. Ya iya. Sapa sing ngongkon susah? Wong susah niku dosa. Abah Hanza aja ngawur le ngomong. Wong susah kok dosa, keterangan teko ndi? Padahal uripku ki ya susah terus. Wong susah kuwi mergo sing dilakoni salah. Sing dilakoni elek. Janji sing dilakoni bener tur apik, ora ngira susah. Sampeyan angen-angen omongan kula. Kenging napa wong kok susah? Sebab sing dilakoni salah, sebab sing dilakoni elek. Selama sing dilakoni kuwi bener, selama sing dilakoni kuwi apik, ora bakal susah. Kula nek gawe contoh penak-penakan mawon. Sampeyan numpak sepeda motor ning jalan raya. Sampeyan ora salah, sampeyan ora elek, bener apik, sepeda montore lengkap surat-surate. Sampeyan yo duwe SIM, sampeyan yo nganggo helm. Ayo coba ana operasi polisi kae. Mbok ping pira wae lek operasi, sampeyan susah napa tenang? Tenang kok. Wong ora salah. Lah nyapa kok susah? Lah sampean salah kok. Ora ndek helm, ora nganggo helm, ora nganggo SIM. Ora usah ngenteni polisi operasi. Ketok polisi no warung pinggir dalan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, selamat ya Allah, selamat ya Allah. Mergo sampean salah. Halo? Mulane ngene wis ngene. Sampean nglakoni apa wae nek sampean pengen ngerti sing sampean lakoni ki apik apa elek, istafti qalbak. Takokne atimu. Sampean nglakoni apa wae kok atine ayem, tentrem, tenang, bahagia, berarti sing sampean lakoni apik. Sampeyan nglakoni apa wae lah kok atine sedih, cemas, khawatir, bingung, sedih, susah, berarti sing sampean lakoni elek. Wis ngono ae. Nglakoni apa wae atine kok ayem, kuwi berarti sing dilakoni apik. Nglakoni apa wae atine kok susah, kuwi sing dilakoni elek. Jajal nek ora percaya, sampean sekali-kali tahajud ngono lho, ora tau tahajud nek bengi. Jajal sekali-kali nang salat dalu kae. Kira-kira ki atine susah napa ayem? Ayem mergo sing dilakoni apik. Wong ngaji ngene iki lho. Mbok panggonane teles ngebes nganti ana sing kathoke tembus kuwi. Sampeyan lungguhna kene iki susah napa ayem? Ayem sementara lali utang. Dene engko tekan omah eling neh kan yo mbuh. Mergo sing sampean lakoni apik. Jajal wong nyolong kae. Kira-kira atine ayem napa susah? Ini susah, gelisah, cemas, wedi mergo sing dilakoni elek. Wis ngene ae. Ngene ae, ibu-ibu tolong ibu-ibu leh jawab sing banter. Sampan dibonceng sepeda motor, dibonceng bojone dhewe karo dibonceng bojone wong. Rasane sami napa beda? Berarti kulino kuwi. Kowe iso bedakno kok. Kowe nek sing gonceng bojomu dhewe, tenang napa tenang? Ha mbok petuk sapa wae ya tenang kok petuk kancane. Penanti Mbak, apene pasar, tambah ngerakut bangkean. Nek perlu cekelan tutupe tangki. Ayo nek digoncengno bojone wong kowe. Petuk kancane, astagfirullahaladzim, enek kancaku kae bingung leh nutupi raine. Tutupi kudung sret ngene, mbek melungker-melungker. Nggih napa mboten? Nah, sing ngomong nggih kuwi tau berarti. Kok wong, kucing iki lho kucing. Nek nglakoni barang apik bener ya tenang kok dheke. Nek nglakoni barang elek salah ora tenang. Kucing niku jal nek lakoni apik bener kae diundang karo jeragane. Pus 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 pus. Klunuk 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 moro. Tuki pindang telung piring, amblas nek mangan telap telep tenang. Mbok eneng wong selintah-selinti riwariwi, wis ora gubris kucinge. Tenang wong sing dilakoni apik bener. Eneng bledek iki lho, dor. Ya bledek kok mosok crut ngono. Kaget yo biyene ora gatekno kok. Tenang kucinge. Coba lek sing dilakoni salah. Lah wong pindange wis ditutupi, ditindihi watu, lah kok diokeh. Jal, watune digoling. Mari ngono ngokeh. Tutupe iki lho dibuka nganggo ndase, ungkil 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 ungkil. Eneng wong liwat sriwet. Mbok ndase wis mlebu separo lho dibatek neh. Wong yo ngono kok nek sing dilakoni salah mbok ndase wis mlebu separo ya batek neh. Sampeyan aja marai pikiranku e. Wong nyolong iki lho wong nyolong. Mbok wis anguk-anguk cendela ndase mlebu separo. Eneng polisi liwat sriwet batek neh kok pikiranmu iki aja aneh-aneh kok. Mulane susah niku dosa. Wong niku wajib bahagia. Saking pentinge bahagia, setiap azan niku mesti wonten ajaan bahagia. Cobi nek azan niku pirengne, lak wonten hayya 'alal falah. Ten mriki nggih tasik ndamel hayya 'alal falah. Mbok menawa apa-apa larang terus azane digenti ngono. Niku napa artine hayya 'alal falah ping pindho kuwi? Ayo bahagia. Lah kenging napa wong niku kok kudu bahagia? Nek diurut ngene Bapak Ibu para jamaah. Urip nang donya iki kon dadi wong apik. Lah wong apik niku sinten? Khairun nasi anfa'uhum linnas. Apik-apike menungso niku sing iso manfaati marang sepadha-padha. Manusia terbaik adalah yang bisa berbagi manfaat kepada banyak orang, bisa berbagi manfaat kepada orang lain. Berbagi manfaat kuwi berarti nyenengne wong, berarti mbahagiakno wong. Wong sing apik iku wong sing iso berbagi kebahagiaan. Sapa sing iso berbagi kebahagiaan? Ya wong-wong sing uripe dhewe bahagia. Hanya orang-orang yang hidupnya bahagia yang bisa berbagi kebahagiaan. Lah nek uripe dhewe wae ora bahagia, ya ora mungkin to iso bagi-bagi kebahagiaan. Uripe dhewe ora bahagia, ra mungkin iso mbahagiakne wong liya. Nggih napa nggih? Padha karo ngene lho. Hanya orang-orang berduit yang bisa bagi-bagi duit. Betul? Lah kalau orang-orang yang tidak gablek duit seperti yang doprok di bawah itu, nek duitmu akeh ya ora ngira gelem doprok nang ngisor kono. Ya ora iso kon bagi-bagi duit. Apa sing arep dibagi wong ra duwe? Wong ki nek uripe ora bahagia, ra mungkin iso bagi-bagi kebahagiaan. Percaya ora percaya, wong susah kuwi isone ya bagi-bagi kesusahan. Sampeyan nek ora ngandel, sampeyan lungguh jejer wong susah, mesti katut susah. Disambati. Mulane aku moh lungguh jejer sampeyan. Lah kula sampean urip niki dikongkon bahagia. Mergo bahagia itulah nikmat yang sesungguhnya. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kula jenengan niki kan nempuh dalane wong-wong sing pinaringan nikmat. Sapa? Wong bahagia, mergo bahagia kuwi nikmat. Nah, iki saiki sing perlu kula genahne. Nikmat kuwi ra kudu enak. Mergo nikmat karo enak kuwi beda. Nikmat itu subjektif, enak itu objektif. Faham napa mboten? Rapopo ra faham, aku wis ngerti. Wong Sobrah ki terkenal ayu-ayu tapi rodok Alhamdulillah sadar nek oon. Loh, nikmat karo enak kuwi beda, sayang. Saiki tak bedheki kudu dijawab, nek ra dijawab tak tinggal ngaleh ndelopo. Aku pe pindah rono kok. Len jawab kudu sing banter, oke? Ayo. Makan di restoran mewah karo makan di tengah sawah, enak ndi? Nah, sawah soalnya potonganmu ora tau no restoran. Yo ngono kuwi jawabane wong sing ora tau no restoran. Nek enake yo jelas enak no restoran, Bu. Kalau bicara enak, lha wong regane wae luwih larang, menune luwih lengkap, bumbune spesial. Ya enak no restoran mewah, jajal to sekali-kali. Kuwi nek bicara enak, tapi kalau bicara nikmat, boleh jadi lebih nikmat makan di tengah sawah. Tergantung suasana hati. Mangano ning tengah sawah nek atine ayem, tentrem, bahagia, ora duwe beban, ra mikir utang, ra ndek masalah, nikmat. Nggih, sederek-sederek petani niku mbok bar macul awake gambul lemah kae, lungkrah kesele ra karuan menggos-menggos dikirim bojone. Padahal apa ra enek lawohe, ming sego karo sambel kecap tok plus sate. Yo sekali-kali to yo. Ya wis, sego karo sambel kacang tok lho ora enek apa-apane. Nikmate ra karuan iso dulang-dulangan ambek bojone kok. Tenan wi. Luweh segone tambah sambele, luweh sambele tambah segone, luweh segone tambah sambele, luweh sambele tambah segone, sambele entek segone ijek, cidukne linet wong ngisor. Campur uget-uget enake ra karuan. Nikmat kuwi. Oh, atine tentrem kok. Kae mbokno restoran mewah nek atine ora tentrem, kepikiran wong ndek tanggungan utang, ndek tanggungan kreditan kae. Menune lengkap spesial, lagek oleh rong sendok. Penyendok neh keselek gara-gara krungu wong watuk. Lah sing watuki suarane persis wong sing diutangi. Jajal. Ngono lho, Bu. Tidur di spring bed karo tidur di pring kriet, enak ndi? Lah wis iso jawab saiki, wis ora patek oon. Ya enakno spring bed, mentul-mentul mendut-mendut kae. Tapi nek bicara nikmat, mungkin bisa nikmat tidur di pring kriet. Kowe mbok tidur di pring kriet nek suasana atine ayem tentrem. Kawitane kriet, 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 geger kecepit, kecantol paku. Begitu turu bleksek ngipi budal umroh, numpak pesawat tekan Madinah, ziarah ning sareane Kanjeng Nabi, jalan-jalan ning kebun kurma, mangan bakso ning kono. Baksone wong iki. Telap-telep ngombene es teh, seruput bareng ngelilir, lah kok iler tibake. Tapi turune nikmat. Kowe mbok turuno spring bed mentul-mentul mendut-mendut lek ngipine diberki gendruwo. Ngipine ceblok, ngipi kecelakaan, ngipi di Dikrokoti garangan. Ngono lho, Bu. Makan nikmat itu nggak harus enak. Syukur-syukur ya nikmat ya enak. Tapi kadang-kadang nikmat itu sakit, nikmat itu payah, nikmat itu capek, sakit, payah, capek, tapi terasa nikmat. Saya sering kasih contoh gini, ibu-ibu ngapunten, jawab sayang. Ini habis hujan, kalau kamu lemes, aku juga ikut lemes. Semangat toh. Dicubit itu sakit apa sakit? Sakit. Tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai, sakit tapi terasa nik. Loh, ya namanya dicubit itu ya sakit. Apalagi yang nyubit orang yang dibenci, jangankan dicubit, kesenggol le rasane. Hi. Leres napa mboten? Tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai, nikmat. Contoh, kamu dicubit sama aku. Ya nikmat lah, nganti siwele ora ditambani kok. Malah dibeset diambak-ambakne nggo kenang-kenangan. Sesuk kandak-kandane kancane, "Mbak, Mbak, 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 tak kandhani, Mbak, iki le diciwit Abah Anza." Sakit tapi terasa nik. Paham toh? Ya Allah, ora nyaut tok. Paham? Oke, ngene. Jenengan ndugi mriki wau jam pinten? Jam 7, ana sing jam 6. Wis 2 jam lungguh ning kene. Kesel napa mboten? Ora percaya. Ora kesel kok aleanmu wis ping 4 leh lungguh. Sing sila, sembujung, ndlojor, metungkrung, mereng nengen, mereng ngiwa. Ngapusi nek ora kesel. Mesti kesel. Kesel tapi jenengan krasa nikmat walaupun kesel, kan bisa ketemu sama idola. Maka capeknya jadi hilang, gitu loh sayang. Bu, hamil, ngandut iki lho nggarbeni, bahasa Inggrisnya the meteng. Wong meteng niku kesel napa mboten? Apane sing mboten? Cah cilik ngomong mboten. Kesel e. Tambah suwe tambah gede iki tambah abot. Delok kae ibumu lek pas hamil kae, mlakune nganti ndegek-ndegek kae. Kuwi abot kuwi ora kena diselehke kok. Ya kok kena diselehke, repot masak selehke, rampung centelke meneh ngono. Kesel kuwi. Tapi kalau yang dikandung itu anak dari suami yang dicintai, nikmat rasanya. Beda dengan yang dikandung anak hasil arisan atau anak hasil pemilu perkawinan hamil dahulu. Sakit pol niku njaba jero. Tapi nek sing dikandung kuwi anak dari suami yang dicintai, nikmat. Ya capek kesel tapi nikmat. Wong tengah wengi lho pas turu, bayine iki nendang-nendang weteng kae nyunjek-nyunjeke deyel-deyel kae. Ya lara, tapi seneng. Wong sing lanang turue digugah kok. Mas, mas, tangi mas. Iki lho mas, proyek garapane sampean mas, polae mas, mas. Duh. Kula niku lek ditangleti tiyang, "Abah, jenengan ben dinten ngaji, jadwale kaya ngono iki apa ora kesel to?" Wis kersane lambe rusak ya ngono kuwi. Kersane. Lek kula ngomong ora kesel, ngapusi kula. Estu kesel, Bu. Kesel. Lho niki kula nembe tur Kalimantan, kula nembe ndugi Jambi, terus Kalimantan Selatan, sambung Kalimantan Timur. Wingin dugi langsung ngaji Purworejo wau dalu. Sakniki pun ten mriki. Lho, mangke kula tanggal 6 budal ten Korea. Jajal. Kesel nek kula ngomong mboten kesel, ngapusi kula. Yo kesel, capek, kadang sakit barang ngono. Tapi kula krasa nikmat, aku seneng soalnya aku entuk. Kowe iki njaluk diapakne. Pikirane ngono. Lho, rumangsamu kiai iki mata duiten ngono apa piye? Mbok pikir kiai-kiai iki nek karo duit terus do moh ngono ta piye kok? Ya kesel, mboten kesel pripun? Wong kula niku seringe turuna hotel Bandung, Ban Gelundung kuwi. Kesel, tapi aku krasa nikmat, bahagia, seneng soalnya aku oleh. Kowe lambemu ku njaluk diapakne to? Aku oleh sedulur sakmene akeh. Lah nek aku ora kluyuran ngene iki apa ya kenal sampean aku. Ngono lho. Iki jenenge barokah ngene iki. Lho, dulur karo dhuwit iki penting ndi? Astagfirullahaladzim. Mulane akeh geger karo dulur ya perkara kanca karo dhuwit ya penting. Lek tak genahne sik, izin tak genahne wong-wong sing ora genah iki lek. Jajal, kowe misale dhuwitmu akeh banget wis, ora kaitung saking akeh, tapi ra ndek sedulur, ra duwe kanca kowe. Arep apa mbok nggo apa dhuwitmu, nggo nguruki awakmu lho. Wong uripmu ijen dhewean, ora nek dulure, ora nek kancane. Dhuwit akeh kanggo apa? Percuma. Sebalike mbok sampean ra ndek dhuwit babar pisan, tapi sedulure akeh, kancane akeh. Lho sampean kok susah, akeh sing nulung, sampean repot, akeh sing bantu wong dulure akeh, kancane akeh. Nggih napa nggih? Lho ya mulane kanca karo dhuwit kuwi luwih penting. Astagfirullahaladzim. Gek meng kok wis ngomong nggih. Jajal to dipikir sing normal. Dhuwitmu ki akeh, wis banget triliunan dhuwitmu. Kowe ora kebayang to triliunan dhuwitmu. Dhuwitmu ki umpamane kok triliunan, tapi sampean ora duwe kanca, ora duwe sedulur babar pisan. Arep ngopo kowe? Mbok nggo apa dhuwitmu wong urip ijen? Lho sampean ora duwe dhuwit babar pisan, sedulure akeh, kancane akeh. Akeh sing nulungi, akeh sing bantu lek enek apa-apa. Nggih napa nggih? Nah mulane kanca karo dhuwit kuwi luwih penting. Para edan-edan sedaya ingkang kula hormati. Wis ngomong nggih kok. Ngerti ngene ra menyang aku iki meng. Ngedhepi wong ngeyel. Lah wis. Lah terus iya. Loh bahkan nikmat itu bukan hanya miliknya orang kaya. Dipikir nek orang miskin nggak bisa nikmat. Kata siapa? Kadang-kadang yang miskin merasakan nikmat bahagia, yang kaya sengsara dan menderita. Jangan disangka di gedung mewah tiada rintihan dan air mata. Jangan dikira di gubuk reot tiada senyuman dan canda tawa. Loh. Padahal ya orang ngerti loh kok keplok-keplok. Ki contoh mawon, ki contoh mawon. Melarat sehat, sugih loro-loronen. Ayo sampean milih ndi? Ya ora milih berarti ya melarat loro-loronen wae kok iso. Kon milih kok baleni. Sugih loro-loronen, melarat sehat, pilih ndi? Kowe budhek apa piye? Wong pilihane ra enek kuwi kok. Kurang banter sone. Wong son penake bantere ngene kok. Rungokne to sayang. Sugih loro-loronen, melarat sehat. Sampean pilih? Ora enek kuwi. Kita ulangi ke, milih sehat najan seh melarat. Mergo sampean ki nek sehat, walaupun sementara iki seh melarat, sampean mau kerja keras ikhtiar dibarengin donga, ada harapan suatu ketika berubah dadi sugih. Lah sampean sugih kaya apa nek loro-loron, duitmu ora kena nggo tuku kesehatan. Mbok duitmu sak belang gentak mblegedu sugihmu ning gering-geringen lara-laranen, duitmu ora kena nggo tuku kesehatan. Sampeyan melarat ning sehat, ikhtiar maksimal, kerja keras dibarengin donga, suatu ketika ada harapan dadi wong sugih. Nggih mboten? Amin napa mau ora mbok pilih kok amin. Kok Lah wis saiki nek nikmat kuwi Bu, ya aja mung ning donya tok. Ha rugi. Nikmat bahagia kalau cuma di dunia saja. Eman-eman. Mergo ning donya ki ora suwe. Nikmat donya ki ngapusi. Menak kawitane tok, saya suwe ora enak niku nikmat donya. Sepira suwene to nikmat donya kuwi? Bu, pirengke to sayang? Coba diangen-angen. Nikmat donya ki sepira suwene? Duwe pangkat, jabatan, kedudukan. Sepira suwene? Begitu pensiun entek ceritane. Nggih napa nggih? Saiki dadi kepala desa pundi Pak Lurah? Bu Lurah. Pira suwene wong rong periode. Sakniki kalih periode napa 3 Bu Lurah? Nah, Bu Lurah nembe setunggal, notoke notok rong periode 16 tahun. Bar kuwi entek to. Ngono. Donya, sepiro suwene Gusti Allah lek ngersake entek donyamu gampang. Ana wong sing asale sugih akhire jatuh miskin, wonten mboten? Lah iya. Oh, nikmat donya ki ra suwe. Ana wong lanang gagah kuat kae, sepiro suwene gagahmu, sepiro suwene kuatmu. Gagah kuat mergo jeh nom. Mlakune groh-groh ngono, tuwek nyeret. Wis ngene kae. Ngene iki. Apa persis? Kowe aja nganyelke kowe. Lha nek sik enom kae mlakune ngawene, bareng tuwek. Ngene. Ngono lek sik kuwate kaya-kaya. Rasah ngenteni tuwek, Pak. Ge lara untu ngono ae lho, Pak. Nyengir-nyengir wis ra iso apa-apa. Nggih mboten? Lah iya, wedok yo ngono Bu, bodimu apik, rupamu ayu ora suwe. Ya sik enom ayu kuwi. Diluk engkas dadimu ya kaya mburi kae kae. Noleh to, lah iya kaya kuwi. Ngono sing dike conto melu noleh. Lho nek sih enom kowe onderdilmu seh kuat, baut-baute jeh kenceng. Mindur-mindur, ginyur-ginyur, glowing mening-mening kuwi, mentek-mentek ngono kuwi jeh enom. Semane nerat. Semane iki jan ratapne jantung. Wong lanang dihesemi jantunge iso duduk-duduk, duduk-duduk, duduk-duduk. Lirikane medhotne kolor. Wong lanang dilirik sret ndudul kon jero del pedhot kolore. Sing nom. Jal nek wis tuwa kendho kabeh kuwi. Kowe ngedep kaca nang ngelirik karo mengengeh. Nyawang ngayang-ngayange dhewe iso wedi. Keplayu rumangsane ana mak lampir nang jerone. Padahal ya rupane dhewe. Lah piye wis kempong, ompong, dada karek tengere tok. Nglembreh kiwir-kiwir. Angger tinggone BH anjlok. Dikencengi BH-ne ya mbrosot. Ngono kuwi. Mangkel aku. Ra suwe. Lho sing pinter-pinter kuwi ngandalno pintere. Tuwa sithik pikun kae wis ora iso apa-apa kae. Nggih napa mboten? Saiki kaya jaduk jaduka ilmune. Sundul langit nganti iso ngraji entut. Ngraji angin wis umum. Iki entut iki lho iso digraji lagi metu tit krok-krok. Jal dige pikun entek ilmune. Nggih napa mboten? Wis bar mangan tek rong piring jere urung mangan. Bar ngising ra cewok. Kepet ngalor ngidul ngono. Lho wong pikun kok. Rugi nek mung trimo nikmat nang donya tok. Ya kudu nikmat donya akhirat. Mulane kula sampean diulangi donga sing wong-wong nyebut sapu jagat kae. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, mugia kula menika panjenengan paringi kesaenan wonten donya. Ya Allah, amugia kula panjenengan paringi kesaenan dhateng akhirat. Ya Allah, amugia kula panjenengan reksa saking siksa neraka. Nah, utawa diarteni, ya Allah, kula nyuwun dipun paringi kesaenan wonten donya. Kelawan kesaenan donya niki kula saged pikantuk kesaenan akhirat. Lan kelawan kesaenan donya menika kula dipun slametake saking siksa neraka. Pun niki pertama pelajarane.